blengah kaya tomat, Duk. Lah ngene iki gara-gara bojone Rina. Ya kenapa kok gara-gara bojone Rina? Rina nyapa to? Iki lho gak jelas ya jebule. Hah? Wong iki lho gak jelas. Endi? Ora jelas piye to ya? Wong endi kok teko kene? Aduh cek saya. Sasar ndekne nduk. Piye? Jauh, nduk. Srone suka Paris suka kudu eling lan waspada. Anjir. Aja mau ngomongake babagan tetulanan nanging ngenake bab kewajiban. Leres. Rampung apa durung iki mau? Sedaya sampun rampung mboten-mboten kuciwa Ora bapak. ngapusi. Mboten ngapusi Lah bapak. kok kene kowe ngapusi karo aku ning ngarep kondo wis rampung ning guri aku teliti malah teledot kabeh nggonmu nyambut gawe. Aku iki ngomong karo kowe. Kaya siwerono patheke ya, Nduk ya. Piye to ya? Ayo Dimas, ayo. Yo, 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 yo. Ana suara rene Jara. Ya ki piye to ki? Ngono kok kadang jenengan sing wong loro ngene iki kok. Aduh, aduh. Wong donya. Ana dede-dede kok anakmu lho ngerti. Kowe iki lho kok ora kaget karo kadangku loro setok mitir. Kula- Lah pancen kuwi nyatane matake kaya ngono. Kula sampun mangertosi ndoro. Papanipun ndoro kakung ngoten niku. Ih, dicepaki ya boraken yo serba salah. Ora usah dadak wedi. Paton aku cedhak karo kowe aja nganti wedi kabeh. Pancen watake setok mitir lah kuwi to ya. Ses. Maksudnya apa? Maksude? Aswate, Dik. Elah, cemungut. Aja. Ses. Ora ngono iki mang. Wis payu pira kepleh-epleh iki. Lah Kanggo anjasmur. Kyai muga pira leh. Kados ngaten anggenipun kula wentah sikap ing Pura Putri wonten ing Taman Sari. Putih ati, putih apa karo kowe ya Yai? Kanggo anjasmara dereng pirsa. Ora ngerti? Kanggo anjasmur. Sik. Kula adalah Dimas Layang Kumitir. Lah sing putih. Sing putih. Kumitire sing putih setane di. Layang Seto. Layang seto, layang kumitir. Berarti iki kumitire, iki setane. Ihi. Den Mase Layang Seto. Den Mase Layang Kumitir. Iki kumitire, iki setane. Ihi. Aku teliti babagan kewajibane abdiku kabeh kuwi ora ana sing tledo. Lah kowe kok malah klebet abdiku ngapa? Oh, ngaten ta. Lah nyatane lho ya. Ingkang kadang nembe mawon wangsul ketegaran. Jumujuk wonten ing wingking. Ya. Napa malih kok dedaharan? Unjukan mawon boten wonten. Loh, jenengan nyuwun unjukan. Jenengan nyuwun diunjuk nek. Lah ayo Nduk, diunjukno Nduk. Jare nyuwun unjukan. Ya diunjukno Nduk. Yen to ana kahanan kaya ngene iki piye Mas Layang? Kurang unjuk. Jare jaluk unjukan. Ya iki lho ayo Nduk dici. Jare jalukmu. Piye? Sampe lo ngendi kok dipundi? Jaluk unjukan. Aja meneh kok daharan. Daharan. Nggih. Unjukan wae ora. Lah niki. Sampean. Nah, ayo unjukno Nduk. Ora ngono. Aku saka pati. Lho, kok. Nganti jutole ta kok unjuk iki. Lah jare jaluk unjukan. Take marang abdiku kabeh. Iki dudu abdimu. Iki abdiku.
kleru iki kene. Barane. Kene. Ayo tren. Kowe iki akhirnya sapa ya? Darayu Anjasmara. Ihi. Cerit. Kowe iki aja trak-trik. Kowe iki wis ora tau dicrit tak kandhani. Apa tandane? Wes. Kok iso? Kang Mbok Anjasmur. Kabeh mang pancen tak sengaja. Mergo kowe iki ya kaya ngono pamit lawan Kanjeng Rama ketegaran. Lah nyatane piye ya? Pamit ketegaran piye? Bodhone karo Lah, Apa? lho mbok. Kasu nyatane aku tetegaran. Ya. Olah bela rogo. Lah, Lah yo. lho. sing dolanan kampung baru Kang sapa? Lho, sing jajah desa Milangkori angger lawang dienggoki sapa? Iki ngemis apa piye Lho. kuwi? Lah piye? Lho, ilang ki to, Dara? Niki kadange jenengan kan jajah desa Milangkori angger lawang dienggoki. Berarti angger lawang ditok-tok. Kawan. Tok-tok. Ya ilang. Ampun kesuwen. Madulke kawan Kanjeng Rama. Sing sawerti. Sithik-sithik kok madun, sithik madun. Set. Pas sampeyan iki mboten supir sesok. Ora direm sampeyan iki. Rem goblok. Lah nggih. Lah iya. Bocor bandok-bandok. Anjasmara. Aji dawa Rama. Dawet iki. Lah jenengan ngempet pitik. Iki rapite kutuk. Ora masamu. Kiek. Kanjeng Rama. Ayo nang guri ae nang graduk. Sing lebat iki sampean. Awal Anjasmara lho, Bos. Sing lebat iki sampean, Kang Bos. Sing lebat iki Kang Bos. Satu gelap. Wadi ratotoi. Aku melu kene bisane remuk awakku. Mo. Ngantos ingkang abdi sedaya tumindakipun kirang Subasita. Sedaya menika saking pangguluwanipun Kang Mbok Anjasmara. Apa ya kaya ngono? Kados pundi Rama? Panggulawenahmu kaya ngono kuwi. Ih boten. Ingkang lepat menika seto lan kumitir. Hotel, hotel. Kula Oh iya jare panggulawenah kaya ngono. lepate kula manggen pundi Kanjeng Rama? Piye? Anikala semanten Kanjeng Rama dawuh kaliyan King Putra. Kula dalah den masalah yang kumitin. Kang pareng kedah tetegaran. Wangsul tetegaran kula jumujuk wonten ing wingking. Napa malih kok dedaharan? Unjukan mawon boten wonten. Nah, kowe ya luput Anjasmara. Lepatipun mangken putri. Ala Rama. wong daharan ae ora ana unjukan ora ana. Punten dalem sewu Rama. Pamenipun Yayi Kerto Kumitir menika lak tetegaran. Menika gara pradolipun abdi-abdi sedaya kala wau boten tetegaran. Pramila kula boten nyepake dedaharan kagem piyambakipun kagem Kanjeng Rama. Aluh, gender kemawon. Cukup. Patih lu gender Kang Minal Minulya. Ho. Kabeh padha meneng. Nggih, Ora ana sing entuk caturan. nggih. Sing duweni panguwasa ning kene Rama. Sapa sing caturan gebloke? Nek kaya ngene, dadine aduh, mati aku. Rama kok mbok gebloke tondo. Iji gak kados pundi to Rama Rama? kok mbok gebloke tonggar. Sing lepat iki Dedeng Putra ning Kanjeng Rama. Lah kok luput piye?
Kanjeng Rama ngendika kados pundi? Sing duweni panguwasa iki mung kejaba Rama. Patih Lugender king Menulya. Kabeh tantuk caturan. Sing caturan digeblok. Mongko sing caturan Kanjeng Rama. Tegese ora kaya ngono to. Lah pripun? Rama iki saiki jejering patih Lugender kang minulya. Ho, mbok yo diajeni to, Ger. Oh, dipun ajeni. Iya, ora yo ngono. Anjasmara. Iji dawuh-dawuh Rama. Mbok yo diajeni to, Rama. Yen kaya ngene iki 2000. Aja 2000, Kang. Piro? 4000. 5000. Dite 5000. Piro? 7000. Wis 10.000, 10.000. Ampun 10.000. Piro? Kali dosa. Lah. Hop. Rumangsamu iwak dorang apa Bromo? Ambok lelang. Lah ngendikane Kanjeng Rama terengen ngregan. Ngregani lho sampe no Ngajeni kok ora kaya ngono to. Lah pripun? Ayo toh. Keluarga iki padha rembukan sahur manuk sing apik. Saur manuk. Oh, iki. Sing cetha iki. Oh, cetha sampene kok. Wah, Iki. tak dangu Tak lungguh. putraku sing ayu dhewe iki. Anjasmara. Iji dawuh Rama. Kugruk. Kok. Kugruk. Kok. Apik. Geruk. Kok. Hei, Pripun? dipun malih. Wah, anak loro pancen. Lah menika ingkang dipun unggul-unggulaken calon ratu, calon patih. Lah terengen saur manuk. Ora kok sahur manuk kugruk kok. Lah sing pripun? Kok Dos karo pundi, terus dos ngene. pundi? Wok ngono. Nggih. Lah dos pundi? Mbok yo kon matur siji-siji sing apik. Ngono. Anjasmara. Iji dawuh Rama. Dirungokke yen to Rama dawuh. Ngaten iji nestakaken dawuh Rama. Sisi. Loro-loro. Telu-telu. Papat-papat. 5-5. 6-6. 7-7. 8-8. Hei. Rumah sama arep kok mbok togel kok piye? Kok siji-siji. Kula niki bingung kalih Kula panjenengan. niki kok. bingung. Sampeyan iki tiyang sepuh kula. Saben-saben ngendika nggih kula turuti. Nah. Lho kok sarwa salah kula. Salah. Mboten wonten bener blas lho. Putranipun sinten? Putranipun Lugender nggih ngaten menika Rama. Lah yo ngene kok. Calon ratu. Terus piye calon ratu iki? Nuwun sewu mo. Napa darunane putra pawistri? Boten ngintun bothok ning ngintun tawa. Benten kalih anak lanang mo. Anak lanang mikul dhuwur. Mendem jero. Lanang mo. Anak lanang Calon ratu. calon patih. Sik. Mikul dhuwur tegese piye, Nggih? Mikul dhuwur mo. Eh. Ing mangkinipun menawi Kanjeng Rama Patih Lugender ing Sampminul Minulya. Ing mangkinipun menawi murut kasit dancat tinimbalan panguwasane Gusti Kang Akara Jagat sampun kula yasaken anjang-anjang kang inggile mo 3 meter. 3 meter mo. Mikul dhuwur. Putranipun Kula mendem jero. Mendem jero piye? Mendem jero benjangipun lamun Kanjeng Rama sampun kapundhut dening Gusti Kang Murbeng Gumati. Kula sampun cepaken jogangan jerone 51 meter. Mendem jero. Mikul dhuwur. lho kok ora kabeh melu jegur wae men. Lah, yo Mikul dhuwur kan kok mendem jero. Mendem jero. Ngono kuwi. Nggih. Sik to. Lho pripun apa? Mikul dhuwur Rama mbok umbulke ning layangan kaya layangan ngono iki. Dhuwur ngono. Terus ning dhuwur iki Rama kaya manuk. Ngono. Ah terus mendem jero mbok Nggih. golekno blego. Nggih, Pak. Ben boten mambu, Mo. Ngaten menika putranisipun sinten? Putrane Rama Patih Lugender. Ngene lho, Ger. Sing tak karepake mikul dhuwur mendem jero iki. Mikul asmane wong tuwa, mikul derajate wong tuwa. Mendem kuwi ora mendem jero Rama dipendhem nganti kaya tikus 52 meter. Mendem kuwi mendem wawadine wong tuwa. Oh, lentu nggih mo. Ayo kleru. Sinaosa kados sindike mawon. Kagem pawekane kula dados ratu wonten ing kraton
Yo, sedaya pangandikanipun Kanjeng Rama sampun kula tindakake. Kanthi kula talak brata. lah kowe. Calon ratu kok. Calon ratu lho, calon Salah ratu. broto calon pate mo lho, calon pate. Calon ganteni Rama Patih lho gender. Nggih. Kowe talak broto. Nggih. Tegese kowe nglakoni poso. Kula poso mo. Poso apa wae nggih? Poso Senin Kemis. Waduh iya to. Calon ratu mo. Poso Senin Kemis kuwi tegese piye ya? Yen Senin, Kula nyenek. ayen Kemis ya. Kula ngemis. Poso Senin Kemis. Romo, Kula nggih talak broto mo. Apa nggih? Kula menika nggih poso. Poso apa? Poso mute. Kaya to. Kaya to sego putihan. Kula mandhok, Blok. kuninge kula buak, putihe kula dang. Lho, ana nekte. napa malih Kang Mbok? Ning gone kuburan lho dudah kuwi putih kabeh. Ngeten Mboten niku pripun, lho pripun mo. Boten nyengkul kalian ing kadang. Agus ratu dados pate. Cocok lho, cocok. Lah metu putih kabeh nemen-nemen. Poso mo, poso. Poso Senin Kemis mo. Calon ratu ning aja bae ngono kuwi. Nggih. Yen Senin nyenek, Kula nyenek. yen Kemis. Kemis. Boten ngisi semangat dadi asma jenengan. Ya, ya. Poso calon ratu kok Poso. wis lho Romo. Poso mute mo. Poso mute. Lah ya poso Senin Kemis kok yen Senin nyenen Kemis ngemis. Sesuk melu aku ning pasar rayur. Lah napa mo? Nek gawe ngemis. Matene wong. Tegese poso Senin Kemis ora ngono piye. Pripun mo? Yen poso Senin Kemis, yen Senin poso Senin. Yen Kemis ya poso Kemis. Ora kok terus poso Senin Kemis iki. Senin nyenen Kemis Ora sak apa-apa. bareng-bareng ngono. Yen Kemis ngemis ning gone lawange wong-wong kae desa ngemis. Oh. Calon ratu lho Romo. Iki yo ngono. Lho pripun? Lho poso putih ya, Mo. Lah ya bener. Sarwa putih, Mo. Alah ndok buah kuninge putih. Nggih, Terus sego putih. sego putih. Kuburan kae dudah putih kabeh. Apa? Lampu putih. Lah iya. Sesane blonyo. Penyor lambemu. Ngaten menika lho Romo lho. Ngapa? Dan apa? Pripun? Sangu maneh. Romo itu bayaran. Kowe ya ngerti dhewe to. Sami kaliku lho. Wong iki sing lain bayar sing ning pilar ngono kok. Nggih. Te jebut iki. Lho kan. Napa niku, Mo? Ireng-ireng. Matene wong. Sampeyan niku Utang bae pangis. Tetegaran Nggih. sing apik. Sing Kalau apik. Romo sing apik. Nggih. Besok calon ratu, calon pati. Pate, pangis tak kejamu. Tak. Yo, ngono Wonten lho. dalem sewu Romo. Dalem menika kok calon ratu ning Mojokerto paten ana ing Mojokerto kados ngaten tandak tandukipun kadang kula setok mitir. Api Romo ditinggal dhewe. Ajas marah. Rara. Anjas marah. Romo ini ya dipikirno. Romo wis dawuh apa? Yen ana tamu kakung kuwi, yen tamu pastri, Namun cekap anjas moro. lah yo kene saiki kok ana tamu kakung kok ya Punten dalem sewu Romo, gandeng tamunipun bagus. Boten sisah Kanjeng Romo, cekap anjas moro kemawon ingkang nyugoto Romo. anakku wis ngerti wong bagus ta. Oh, kuwi wong tuaku. Ora mau patek telu genten. Oke ya ini. Ini ki semute oke ya. Sakit Romo, sakit.
bagus. Sopo kang dadi aranmu? Damar Wulan, Romo. Aduh, Menika Damar Wulan. kok ya wis kenal. Aku lo sampun kepangan kok, Romo. No. Anji. Arama durung Oh, iki. ngaten. Bener jenengmu Damar Wulan. Menika leres. Saka ngendi? Palwobo, Romo. Kowe tau ning omahe. Mboten. Lah kok wis ngerti? Sampun kula danu wau mlebet Taman Sari menika Wah. saking Lah kok ngancani Rama. Pinter kowe cakep. aduh, Eh, sakit nopo sakit. Ora diapa-apano kok sakit. Derek. Urung. Bener saka Palombo, Gen? Menika leres. Jur ana parigawe apa? Sliramu mlebu ana ing Taman Sari Kepatihan. Pados pedamelan. Kowe wae sing dadi pati. Kowe sing dadi pati bener. Aku tak mulai ya. Mboten nopo ampun Romo. Aku kok greget tenan nyawa anak loro iki. Ya bener ayune ya ayu. Nanging kok ini spelungan ibumu piye? Kowe arep golek penggawean. Menika leres. Waduh, ya sing gedhe pangapurane. Ya lan Damar Wulan. Ana ing kepatihan iki wis ora ana penggawean kanggo sapa. Wis cukup kabeh. Wah, besok wae yen ana penggawean kena bali. Menawi boten wonten pedamelan, nggih boten menapa-menapa. Pareng kula badhe nyuwun pamit pangsul wonten ing Palembang. Oh, iya iya. Kakang Damar Wulan. Ai, kosek to Kakang. Aja kesusu Bali. Pun boten wonten pedamelan. Isih ana. Aku tak matur ngersani Kanjeng Rama, elu gendhet kowe ning kene dhisik. Ya Kakang, aja bali ya. Punten dalem sewu Rama. Apa maneh, Nduk? Ketiganipun Rama wonten ing dalem kepatihan menika boten wonten pedamelan kagem Kakang Damar Wulan. Oh, ora ono pancen yang bener. Tasih wonten Rama. Lah kok ngono? Apa meneh? Menapa panjenengan menika kasupen? Blambangan kaliyan Mojopahit menika nebik kemawon ayun-ayunan perang. Bener. Paregolan menika dereng wonten ingkang jagi. Mbok samaci-maci wonten mesah saking Blambangan mlebet wonten ing dalem kepatihan kados pundi Rama. Pinter. Lah, prayoginipun Kakang Damar Wulan menika dipun paringi kedamelan jaga arekel. Jaga. Arekel. Lah mendak mendut. Iya iya iya. Lah, iya. putranipun sinten? Ah, pati lu gendek. Aduh, gendek. Kang Minal Mindulyo. Anjing. Oh. Bah. Iya, bener panjene kabeh aturmu. Lan saka ature putraku ana penggawean jaga regol. Apa kuwi sago? Menapa kemawon kula saged Gusti Patih. Ning ana ditungkasku lho. Menapa menika? Sajroning sira jaga regol, aja nganti sapa wae mlebu ana ing kepatihan yen ora nganggo tandha tapak asta. Oh, ngaten ngaten. Sapa wae, Sinten kemawon? sapa wae. Sapa bae? Bae Bae sapa? Sedaya badhe kula estokaken. Matur suwun sanget Gusti Iya Patih. iya iya. Saiki kok sira kena jaga. Ngaten